Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ukhlik wal khatimi lima sabak nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustazah ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kawula mulyaaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Ki Haji Nur Hidayatullah ugi Ibu Nyai Hajah Nur Farida selaku pengasuh pondok pesantren Al Mubarok Manggisan, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Ki Haji Mas Duki SPDI selaku Ketua Tanfidziyah NU Ranting Manggisan, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Abdul Aziz selaku Imam Masjid Baitur Rahim, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Muslim Fauzi selaku pengasuh sah kula hormati nunjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Ki Haji Ghazin selaku takmir Masjid Baitur Rahim Manggisan, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang kawula takzimi. Dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai, ugi para ukhtinal karimah, para ibu nyai ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun, saestu boten ngirangi raos takzim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nunjih, ingkang dahat kinormatan. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa mudal, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Saliman SE selaku lurah kelurahan Mudal saha sapunggawanipun, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemri, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Mudal, mugi-mugi berkahipun pangkat datosakan maslahat lan nambahing manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara pengajian akbar, keluarga besar, warga masyarakat Manggisan, mudah-mudahan sedaya keluarga besar panitia tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Amin. Allahumma. Wabil akhos dumateng para agnia, para donatur, para dermawan, mudah-mudahan sedaya para agnia donatur dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat, ingkang barokah, dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin. Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidziyah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Mudal, wabil akhos dumateng keluarga besar Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser, ugi keluarga besar Garfa ingkang tansah kula hormati nunjing, ingkang kawula banggaken, Ibnu IPPNU lan sedaya Ikatan Remaja-Remaja Musola wonten ing tlatah Manggisan Mudal ingkang kawula mulyaaken. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang berdiri jumeneng ngadeg, muga-muga imane kanthi jejeg, sing padha lungguh lenggah gliasa, sing padha ali ibadah, sing lagi sakit dan ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi loro mata ilang ilang larane,
dipun paringi sehat walau afiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma sedaya para tamu undangan, santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan prawan muga muga cepet dapat suami, sing joko joko ndang cepet rabi, sing dudo rondo enggal lulih ganti, sing tua tua muga muga cepet cepet entuk rejeki, ndang enggalo tindak haji. Amin. Allahumma para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan nabi Muhammad. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wonten kitabipun nggih pun menika kitab Ghuniyah, paring pirsa dumateng kula panjenengan sedaya bilih wa syahru yusatu fih fi rizqil mukminin. Bilih bulan Ramadan adalah bulan ditambahkannya rizki untuk orang-orang yang beriman. Kok kiri ora ono sing amin? Terlambat. Ulangi, cek suanten rumiin sebelah kiri, assalamualaikum. Sampai pojok sana, halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Dora keduman senek. Mula mangkate sing kasih. Kasih tetep boten keduman senek. Muga-muga tetep rezekine kanthi barokah. Sebelah wingking mriku, assalamualaikum. Ngapunten sangat dalem mugi makili panitia keluarga besar warga Manggisan. Pilih panjenengan sampun rawuh wonten menika majelis, panitia juga sudah menyiapkan segala sesuatunya. Tapi apalah daya tangan memeluk gunung, sing rawuh niki melebihi kapasitas. Pramila dalem nyuwun pangapunten panjenengan sami jumeneng. Ngapunten sangat niki kloro yo rada melas kali jenengan, Bu. Mergo kali jumeneng jur kejawahan sukune melar, berarti niki antuke ngos mboten usah mawi dangu-dangu. Dalem-dalem. Sekedap kinjenan protes melu mbayari ora? Oh, melu urunan. Ya Allah, dados niki judule kula kiai urunan. Masya Allah, mudah-mudahan ya sing barokah. Ya wis milih niki ngajine badhe sing sekedap napa dangu? Sedelo napa suwe? Sebentar apa lama? Manggisan niku pinten jam? Sekedap dalem minggah jam kali persis. Nanti mangke mandap jam pinten? Jam gangsal sonten? Sekedap dalem matos pembelaan rumiyin. Punyai Pak Yai, ngapunten sangat. Wonten tlatah Manggisan, yo napa wonten kiai mubaligh mubaligha ceramah sampai 3 jam wonten Yai. Aja dadi tukang kompor sampean, Bu. Mbah Kiai senyume mawon niku jujur. Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah ingkang pundi Pak Lurah? Oh menika, Pak Lurah, nuwun sewu. Pak Lurah dalem nyuwun piterang Pak Lurah. Wonten ing Manggisan wonten kiai ceramah sampai 3 jam wonten. Subhanallah. Senyumnya Pak Lurah mencurigakan. Tetep ngilone kalih wargane niki. Soale nek dijawab wonten ketara ngapusi mumpuni, dijawab boten mbok pilinge sok ora dipilih meneh. Ya wis kula tak tanglet kalih panjenengan ting Manggisan wonten kiai ceramah 3 jam wonten. Wonten? Kiai sinten niku? Sinten? Nyong. Mumpuni. Ceramah sampai 3 jam. Ya Allah, ki ngundang apa ngontrak, Bu? Ceramah kok 3 jam. Mudah-mudahan sampai pun acara tansah mboten manfaat maslahah ugi barokah. Amin Allahumma. Wa syahru yusatu fih fi rizqil mukminin. Bulan Ramadan adalah bulan ditambahkannya rizki kangge wong-wong sing beriman. Allahumma ning saderenge lanjut nun sewu Pak pengatur sound system. Pundi nggih Pak pengatur sound system? Ting wingking
Anjeh, ngapunten dalam nyuwun bantuan niki suara ehone saged diicalaken kemawon. Amargi suarane kula niku dasaripun ngebas. Nek ngagem echo malah mboten jelas. Niki tes wonten. Ehone diicalaken. Tes wonten niki. Ehone diicalaken, diicalaken niku diilangaken. Pak sound system. Niki tes wonten. Echo efek diicalakan pol sedanten. Amargi kita ting tengah pemukiman, kata gedung niku suarane malah mantul-mantul. Dados niki jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek, apalagi efek samping. Nah, niki pun radi cetok niki. Malah asli cetok suarane mumpuni, leres. Nah, ngeten niki mawon niki. Radi sekecom pun cekap iso aja diutik-utik meneh, Pak Son. Pak sound system maksudnya mugi-mugi sound systeme tambah laris, rezekine murah berkah barokah, amin Allahumma. Wulan Ramadan wulan ditambahke rizki kangge wong sing beriman, Allahumma. Wong nek imane kuat menu buka puasane namung ngagem sayur kangkung mawon rasane pun nikmat. Betul Bu. Tapi nyatane setelah 30 dino podo poso, kula mumpuni juga sudah meniteni dan menengeri. Jebule Bu, rata-rata wong poso niku mangas. What is a mangas? Mangas is a serakah, you know? You know serakah? Yes, I do pakdel. Serakah niku rakus. Nyatane nembe dahar mangan sahur nembe ngeplok. Wis karo ngucap ya Allah ngesuk masak apa ya. Lebar salat zuhur pun nuplek teng dapur. Sing masak kolek gawe cendol tuku es dawet tuku sop buah. Sing damel santen damel lodeh sayur bening damel sop. Sampai tuku sate tuku bakso. Weruh sop buah monte si kemlecer. Jenenge wong poso niku justru rata-rata mangas. Mula nek ana pejabat, ana lurah, ana DPR dilantik kok jondongane ndonga buka poso. Dadi pejabat dilantik dongane ndonga buka poso. Allahumma lakasumtu wabika amantu. Yo kabeh-kabeh kepingine diplok. Aspal diuntal wesi dileg semen diplok jembatan dikrikiti sampai kadal mau diuntal. Wong nek imane kuat walaupun wingi bulan Ramadan buka puasa menune namung goreng tempe nyambel terasi mon kerasane nikmat. Nyatane daharan pun dicawis-cawisaken nggih menu buka puasa. Tong-tong bleng azan maghrib namung dahar kurma telung biji ngombe seteguk air putih mawon perut rasane pun puas. Betul? Leres? Tapi bagi orang yang imannya amatiran menu buka puasane lengkap tetep rasane grungsang, rasane kekurangan. Akhirnya bapake protes karo ibu emak, mak poso karo ora poso ki menune podo. Mbok ya dadi wong wadon kreatif. Masak sing ana kleter-kletere, sing ana klenyis-klenyise. Delek poso ki semangat. Ibuke jawab, "Pak, Pak, menu buka poso kok njaluk sing ana klenyis-klenyise. Wong awe dhuwit jatah wis 50 kok. Njaluk sing ana klenyis-klenyise. Oh, bapake pirsa dhewe? Bocah sekolah njaluk bayaran sepatu tas pada bodol barangan aku isin Pak muslimatan fatayatan rutinan celak bedak gincung tong kabeh sendal kiceng tak rafiani store listrik store arisan durung ana sing nganggo agang badan durung tuku klambi anyar bocah durung nganggo suweng aku durung gelangan durung tuku pacitan badan ngene iki aku nggone utangan siji-siji roal rawilangane pedot be sampe durung teles ganti kawe duit 50 njaluk sing ana klenyis-klenyise. Sing kakung kurang syukure, sing estri kathah tuntutane, mula aja heran nek wulan Ramadan kok malah rata-rata akeh maling. Kathah mal, kathah rampok.
rampok yang bersenjata api dan rampok yang berdasi rapi. Rampok yang rampok terang-terangan, tapi ono wong rampok duit rakyat hanya buat beli jam tangan. Ono wong rampok warung pinggir sawah, tapi ono wong rampok duit rakyat pakai tas-tas mewah. Ono wong rampok karena memang ekonominya sulit, tapi ono wong rampok duit rakyat hanya untuk hidup bergaya elit. Ono wong rampok wajahnya kecut, tapi ono wong rampok duit rakyat hanya buat beli cangcut. Kina pokulo matur teng meriki ngaten niku teng awal, bayangkan Bu. Bulan Syawal niku rata-rata piyayi kentongan duit kathah. Sebab napa? Yo untuk menuntut bodho. Telase kata lah kok manggisan ngontenaken pengajian teng sasi Syawal semeriah ini kula paringi pirsa. Nanggap mumpuni kuinteke modale kata. Ya, hitung bareng nih. Panggunge duit, backgrounde duit, sound systeme rebanane, seneke layose, tendane mumpuni. Wakeh dewe. Jarene aku bagian akeh dhewe estu napa? Mumpuni akeh dhewe. Ya Allah, ya jajal kok tak titeni. Ya pangapunten Mbah Yai Ibu Nyai. Menawi piyayi manggisan iki piyayi pelit, ya nggo ngopo pengajian sawal ngeten iki ngumpulaken dana sak pirang-pirang. Nek dasare piyayi manggisan pelit, ketimbang nggo urun pengajian, mending nggo nambahi nggo tuku gelang. Daripada nggih urun pengajian mending nggih tuku klambi anyar. Daripada nggih pengajian mending nggo tumbas persiapan bodho. Tetapi ternyata piyayi manggisan sampun dipun gembleng, sampun dipun paringi pirsa kalian Mbah Yai, ternyata bulan Ramadan niku memang bulan kangge tambahi rizki. Syaratnya untuk orang-orang yang beriman. Mula pengajian saged semeriah ini mergo sedaya warga masyarakat Manggisan saling bahu-membahu mengadakan pengajian semeriah dan sesukses ini. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine kanthi barokah. Amin Allahumma. Wau akhinal kiram Rama Kyaji Mas Duki SPDI sampun ngendikan sak warna-warni pangandikan. Dalam boten nonton niatan ngaos, boten nonton niatan mucal, apa mulai kok niat ceramah boten. Saya itu dalam derek silaturahmi sowan, kula malah niki yo sorogan mawon lah jenenge santri nggo setoran apalan. Mbok pilih niki salah nggih dijiwit nggih kula ikhlas kiai. Punya inon sewu. Lah niki ngajine kan sampai jam 5 sore. Sakulan suntuk digembleng kali poso, maka dinten menika sasi Syawal, kok panitia pengajiane ngepasi Syawal, jebule Syawal niku maknane njengat. Oh ha ha ha. Jenengan ora percaya karo aku. Syawal niku artine njengat. Napa? Njengat. Ning sinoso Syawal niku maknane njengat ya sing deling-eling aja njengate. Mbok nganti wonten tanggane panjenengan mergo Jawa mboten nderek pengaosan, tanglet kali ibu-ibu ngaji karo mumpuni entuk apa? Njengat. Ya aku diseneni karo Mbah Yai. Sejarah dipun wastani Syawal karena ternyata biyen teng padang pasir tenggene tanah Arab sasi Ramadan jebule kewan unta padha nderek hormat nglakoni poso teng sasi Ramadan. Bareng Ramadannya selesai, puasane pun cekapan rampung, akhire maaf unta lanang anune padha njengat. Loh, ya maklum wong anu kewan namung dipun paringi syahwat oleh Gusti Allah, ya maklum wong anu kewan dados setelah poso maaf anune padha njengat.
Lo menungso niki makhluk paling sempurna, ahsani takwim, dipun cipta kalian Gusti Allah. Saya keadaan, dipun paringi akal fikiran, diparingi hati nurani, dilengkapi syahwat, yuanuni ojo melunjengat. Wong menungso, sing dimaksud dipun wastani syawal, ingkang maknane jengat, antuke ibadah, jangan hanya jadi hamba Ramadan. Napa niku hamba Ramadan? Ngibadahe rajin pas Ramadan tok. Mula diwastani setelah Ramadan Syawal, artine iman takwane kon padha jengat. Sing wingi Ramadan full salat tarawih teng masjid, walaupun ini bukan bulan Ramadan, tetep antuke salat jamaah teng masjid kon padha jengat. Full wingi Ramadan tadarus Quran. Maka niki bulan Syawal walaupun bukan bulan puasa, tetep antuke tadarus Quran kon padha jengat. Wingi Ramadan full jenengan seneng sedekah jariah, walaupun ini bukan bulan Ramadan, tetep antuke padha sedekah kon padha. Sing wingi padha zikir maca selawat teng bulan Ramadan full nggone maca selawat, walaupun ini bukan bulan puasa, tetep antuke zikir maca selawat kon padha. Gitu maksudnya Bu Sartina. Enten teng panggung. Mula kana wis digembleng kali poso, kersane Gusti Allah sasi Syawal kula panjenengan sedaya mendapatkan titel status Idul. Idul. Idul artine kembali fitri niku suci, dadi Idul Fitri iso balik suci mergo nyuceni karo poso. Berarti wong sing duwe Idul Fitri ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan, ora duwe Idul Fitri. Duwene mung alor Idul Wetan. Idul Fitri cara wong Indonesia diwastani Lebaran. Napa? Lebaran maksude lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing duwe lebaran ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan, ora duwe lebaran. Poso ora tuku klambi anyar. Lebaran cara Cilacap diwastani badak. Cara piyayi mriki? Sami. Badan sanes bodo. Badan. Badan, bada asal kata saking ba'da. Ba'da artine setelah. Setelah napa? Setelah poso. Berarti wong sing duwe badan ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan, ora duwe badan. Poso ora umahe dicet. Onten wong manggisan. Ora poso tapi umahe dicet onten. Mangkat wonge. Wong ngaji kok malah ngrasani tanggane sampean. Pancen bener ngendikane Gusti Allah teng hadis qudsi, "Asiyamu puasane sampean menungso baini wa bainahu. Hanya aku Allah dan sampean tok sing ngerti." Mula ngapunten, wajahe wong poso karo wajahe sing ora poso kuwi padha. Mboten nonton bentene. Soale poso niku mboten saged ngibadah caper karo mertua. Poso niku mboten saged ngibadah cari muka karo atasan ben naik pangkat. Soale poso niku adalah pahalane Allah langsung sing bakal maringi. Mula wajahe wong poso karo wajahe wong ora poso kuwi padha. Sing wingi ora poso Ramadan nang jero omah mangan mendoan entuk 3,5.
mergo lambene rada klimis langsung mundut anduk, lambene disekoroin karo anduk mak sretet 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 kan supaya ben lambene rada ngripik. Meteng omah karo dilemes-lemes no ya Allah. Ulah menawi wingi pas bulan Ramadan ana wong gawe story ting WhatsApp kok tulisane setengah telu sore lemes guys, itu perlu dicurigai. Jenenge poso ra mangan ra nginum yo nyatane lemes, yo ngapain mawi dadak laporan. Kula kan kita diingatkan wingi karo Nasi Daria, bahasane indah banget. Itulah yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bila gufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bila gufran. Ya Ramadan, jina ilaika bila gufran. Gufran, jika telah sempurna sebulan lamanya, jika telah sempurna sebulan lamanya, tunaikan zakat bagi fakir dan miskin agar mereka merasa bahagia. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngapunten nggih Mbah Nyai. Mbah Nyai saweg batin. Ya Allah mumpuni bocah kok lenjeh temen. Nen sewu Mbah Nyai, sajane kula pun diomongi teng bapak biyunge kula, lemboten paring lenjeh-lenjeh Bu Nyai. Jane sonten niki termasuk e wis rada mareni. Cuma kadang-kadang kelalen. Nangge punek ora lenje ora liake. Ake jamaah maksude. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki grup rebana dari mana? Dari Al Munir. Alhamdulillah niki karena semangat saya sawer dulu monggo. Anje. Anje, oje, sami-sami. Nggih. Dalam-dalam alhamdulillah. Dalam jenengan nggih njaluk saweran. Yo lamun si lamun aku ngajine kene diamplopi ben ora ngerti aku. Niki kula nyawer santri karena padha-padha santrine. Nek santri niku kan lagi belajar mendawamkan solawat. Ketimbang nyawer biduan. Yo biduan saniki alhamdulillah pun sing ngagem jilbab kathah. Muga-muga diparingi istiqomah Allahumma. Cuma rata-rata biduan niku kan bajune seronok kurang bahan. Masa duwe Gunung Merapi karo Gunung Merbabu ditonjol-tonjolno. Dhe wudel didokoki celobong udara. Sampai maaf nun sewu nganggo rok mini rok pacet blekan mburi nyrempet silit mburi blekan ngarep nyrempet silit ngarep. Lha wis ngono kuwi ku lek numpak motor metatak kan dadi SMS maaf silit tembletek separo. Cara berpakaiannya kalah karo buah ning pasar.
saniki bateng pasar kan malah podok lambenan. Apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, jambu kristal, buah blimbing. Wong mlebet teng Manggisan, aku weruh ana gori padha jaketan. Sebab gori teng Manggisan padha nderek rutinan. Saket pesantren do fatayatan muslimatan, dadi tenggene Manggisan gorine gori wong beriman. Dadi ngerti syariat, ngerti aturan. Langgere teng Manggisan gori padha jaketan, ning apa gorine wong wedok malah ora dibrongsong. Mula jangan salahkan, Bu. Saniki cuaca sudah tidak menentu. Nek jaman biyen Mbah Yai Tesi Timur nebak mongso niku tepat. Kiai kita nek nebak cuaca niku iso tepat. Mongso ketelu ya mongso ketelu, mongso kepitu ya mongso kepitu, mongso kesongo ya mongso kesongo. Tapi kenapa kok zaman saniki cuaca niku malah ekstrim? Niki kedai pun mboten nonton jawah asline. Tapi kenapa kok cuaca ekstrim? Karena ternyata niki coro piyayi Temanggung diwastani nolo mongso. Coro Cilacap salah mangsa. Tapi bukan musim yang nyalai kita, tapi kita yang nyalai musim. Ono sing ngucap jare musim udan iku musim musibah, jare sapa udan kuwi gawa musibah? Wong Allah entuk ngendika cetha kok, wa nazzalna minas samaa'i maa'an mubarokan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan, gawa barokah. Udan kuwi gawa barokah. Setelah hujan kok ada musibah, bukan hujannya yang gawa musibah, tapi zoharol fasadu fil bari wal bakhri bima kasabat aidinas. Rusake daratan leng lautan niku kabeh mergo polahe menungso. Wis ora anggone nanging diterjang mawon. Ora anggone nanging dilakoni mawon. Contoh jenenge cempek kan kudune nusune kok ora wedhus. Kula rada karo direwangi, Bu. Ben ora mikir dhewe kan. Langi, cempe kudune nusune karo wed, pedet nusune karo sap, gudel nusune karo keb, bayi nusune karo. Nek ngagem ilmu pesten, bayi niku kudune nusune karo ibu e. Sebab nopo air susu ibu adalah air susu yang terbaik yang dirahmati oleh Allah untuk sistem kekebalan imunitas seorang bayi. Nyatane saniki pun salah mongso, bayi wis ora nusu karo ibu e malah nusune karo sapi. Nolo mongso. Dudu musim yang nyalai kita, kita yang nyalai musim. Jangan salahkan kemarin. Akhir tahun 2022 banyak bayi meninggal dunia meregang nyawa karena penyakit ginjal akut yang disebabkan oleh zat kimia berada tenggene obat sirup. Nek jaman biyen bayi sumeng setitik kan diblonyoi rumiin. Ikhtiar rumiin ngangge minyak kayu putih utawa lenga jelantah karo brambang. Betul, Bu? Loh, saniki rewel setitik ngombene obat sirup. Sumeng setitik dijejeli obat sirup, nangis setitik jejeli obat sirup. Maka ternyata menurut laboratorium obat ingkang bentuk sirup niku tidak lulus uji coba. Mula kemarin banyak anak bayi ingkang kena penyakit ginjal akut sampai harus cuci darah 1 hari 4 kali sampai ratusan bayi meninggal dunia diidentifikasi karena obat sirup. Ini tanggane kula malam pun dewasa nembe buka poso ngombe obat sirup terus kejang-kejang jebule kesirupan. Apa sing bener? Berarti wis ganti, Bu. Salah mongso. Saniki bayi mriyang setitik dijejel obat sirup. Bahkan saniki bayi pun ngombene susu formula dengan alasan di luar non sewu, di luar penyakit medis. Banyak seorang ibu muda yang tidak mau menyusui anaknya di luar alasan medis nih. Pertama, jare khawatir bentuknya berubah. Maaf, yang kedua jare nih maaf air susunya yang nggak keluar.
Yang ketiga maaf, jare bayine sing ora gelem ngenyot. Piye bayine arep ngenyot wong anu padha mambu mbako. Nala mangsa. Pun salah mangsa, Bu, ya Allah. Biyen enggak ono namanya rumah sakit, dokter jarang, bidan tesih longko. Tapi kenapa wong biyen babaran boten nonton sing operasi sesar? Karena biyen namung direwangi dukun bayi dan dukun bayi rata-rata piyai-piyai ingkang ahli tirakat. Syariate niku luar biasa. Nek tenggen kula Cilacap ono satu ungkapan. Dukun bayi kok ninggal sholat, dukun bayi kok ninggal zikir, dukun bayi gak gentur tapane, amongko dongane tambar. Lah wong biyen nebak cuaca kok tepat, karena wong biyen ahli tirakat. Kulon jenengan yo seneng tirakat, mung tirakate wong biyen karo tirakate wong saiki beda. Nek tirakate wong biyen kuwi bening, lah tirakate kulon jenengan wis rada campur belet, Bu. Ya nyatane wingi iktikaf teng gene masjid rata-rata lek iktikaf teng masjid karo nggawa HP lagi iktikaf nih guys. Kecampur belet, Bu. Lah wong biyen ahli tirakat gentur tapane dukun bayi ingatase dukun bayi. Niku piyayi ingkang mangan longan turu longan mangane dilong seneng poso, turune dilong seneng qiyamul lail. Arep mapan turu wis salat witir ndi saya. Engko tengah wengi wis melek-melek. Salat tahajud, salat hajat, zikir sampai maca Quran tekan subuh. Niku tiyang biyen tirakate niku bening. Mula jaman biyen dukun bayi niku lek ngucap niku ampuh dongane. Ya Allah, isartina arep babaran ya Allah. Ki ngedene raja angel. Tolong ya Allah iki sartina dipun paringi lantaran. Antuke babaran dipun paringi lancar kanthi gangsar Al-Fatihah. Wong biyen lek ngucap Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Guyune aja ngece sampean. Walaupun wong biyen lek ndonga Arrahmanirrahim, sipate piyayi biyen iku asyhadurruh. Saya ulang. Piyayi biyen sesepuh kita, Mbah Kiai Bunyai kita biyen niku kagungan sifat asyhadurruh. Dongane nyambung kali Gusti Allah. Mula sekelas dukun bayi nang mengucap babar, bro, bro, bro. Ana bayi kok nangis mrene nek oek. Ora syahdu banget. Namung didongani Al-Fatihah, bayine lahir waras selamat sehat. Ibune pun sehat walafiat, padahal mung didongani Al-Fatihah. Mula jaman biyen lebar babaran kan gak dioperasi, sampai gak dijahit. Betul? Biyen wong babaran niku mboten jahit-jahitan, Bu. Mung dilepok-lepok notrok. Karena mboten dijahit, mula lebar babaran, sing babaran batu dipilisi kunir. Biyen Bu mergo gak dijahit, batu dipilisi kunir. Uniknya berkait wong jaman mien, sing dipilisi kunir batu, lah kok sing garing dalan bayine. Tak ulang. Wong biyen kan lebar babaran gak dijahit, mung dilepok-lepok notok. Mula lebar babaran batu dipilisi kunir. Lah sing dipilisi kunir batu kok sing garing dalan bayine. Iku gak masuk akal. Tapi iki sing dimaksud. Wong biyen ki dongane ampuh-ampuh. Kiai kita babat alas tenggene mojo tengah. Biyen kiai kita ndak ada yang takut sama macan. Wong kula jenengan dereng lahir napa mali mumpuni. Wono sobo tesi alas tesi wono. Tapi ketika kiai kita sami babat alas tenggene mojo tengah, ketemu bae, sinten niku bae? Macan. Ketemu bae mung didongani sumum bukmun sak piturute, macane mlayu terbirit-birit, malah macane sing wedi.
kula para pahlawan kita, kiai kita ndak ada yang takut sama penjajah. Ono pesawate londo kok liwat, kiai kita hanya mundut sorbane. Didongan niku sorbane bismillah Allahu Akbar sabet namaring langit mak. Bet. Pesawate londo tiba. Guyune ora percaya sampean. Ini mbiyen lagi pengajian jamaah ora percaya karo kiai niki mbiyen lagi. Yakin modele wong manggi santok iki modele. Pantesan ya cocok jaman seniki nek dielinoke duweni akhlakul ngeyeliah. Itenanan jaman saniki rata-rata cacah nom niku deling nang ngeyel-ngeyel banget. Nduk, aja lungan-lungan waya maghrib. Gak ilok. Ra ilok sande kalah. Malah gawe status ning WhatsApp kopi senja, kopi senja. Maghrib kowe wayahe ngomah, persiapan salat jamaah, aja lunga-lungan maghrib sendek kala ya. Ra ilok, pamali, apa bocelek jawab? Alah, mitos. Ibu tahu mitos enggak? Tahu mitos enggak? Mitos niku sama dengan pret. Terus mitos pret niku dua kata sing sering gombantah ngendikane tiang sepuh. Padahal maghrib pas sendekolo ora ulih metu ngomah, bukan hanya sekedar enggak ilok. Ngendikane Kanjeng Nabi, waya maghrib pergantian hari, setan, jin, iblis metu pas waya maghrib. Sampai-sampai kewan sing ana racune, kelabang, ula dumung, ula weling, ula kobra. Niku metune pas waya maghrib. Mula kenapa Kanjeng Nabi ngendikake nek waya maghrib jendela kon ditutup, lawang kon dikancing. Soale ngendikane Kanjeng Nabi, setan kuwi paling seneng manggon teng daerah kosong, kotor, najis lan nganga. Nikulah kenapa nek waya maghrib bayi kok turu langsung kon digugah njur ken dipangku. Secara ilmu psikis wong turu niku setengah sadar, pikirane ilang separo, amangka pikirane nganga. Khawatir nek turu waya maghrib malah kepanjingan setan. Mula cara ngen kula nek turu waya maghrib biasane rep-repen. Napa niku rep-repen? Jane wis sadar, kita niki wis tangi, tapi awak kaku mata ra gelem melek. Cara ngen kula niku rep-repen. Cara mriki sami. Karena wong turu niku pikirane ilang separo. Lah setan jin iblis metu pas wayah maghrib. Mula bisane ora oleh metu, sampai-sampai ana senjata tajam, no bedhug lenggis arit. Niku mboten pareng wayah maghrib ngletak sembarangan, mbok nganti nggo manggon teng setan. Jadi kan jaman seniki delu nang ngono ora percaya ngakune jarene mit alias. Wong biyen setiap langkah niku zikir. Mula tirakate wong biyen dongane kuwi ampuh. Kudune nek dipikir-pikir, wong sing penyakiten kuwi kudune wong biyen lho, Bu. Merga wong biyen kuwi kurang gizi. Mangane gragas. Nyatane rikala Mbah Kakung cilik jamane jaman paceklik, gili dalan nasi padha cebrik angger bengi peteng dedet jalaran durung ana lampu listrik, diane sentir cilik terik-terik hiburane namung suara jangkrik karo kicik. Anak erolas podo pating keringik, wetengi ngelih podo pating klikik. Mangane aris gedang butin kaplek anggar keseratan mendelik-mendelik. Bajune karung goni tanpa benik, awake gatel kena penyakit gudik. Singku dune wong penyakitan wong bien. Mangane gerakas ki opo bedoyan. Jambu kluthuk godongnya si pucuk dipangan. Pelem, pelem tasi pentil, ditul-tul uyah ngamel wong biyen. Masya Allah, mangan oyek, kintil, gaplek, rekel, ngamel. Mangan kluben dino-dino panganane. Sampai-sampai jaman men mangan jagung sak janggel-janggele. Jambu kluduk kasi pucuk enom. Tasi pentil isi juruyo-royo, ora usah mawi dikumbat, kerut-kerut metapi langsung kletak. Harusnya sing penyakitan kuwi wong biyen.
tapi nyatane niki mbah-mbah yai punyai yuswane panjang-panjang, badane sehat, meriksani maca Al-Qur'an mboten ngagem kaca sambung, antuke tindak semrintil banter. Wong biyen namung ngagem tapih, ibu tahu tapih enggak? Blebetan jarit nganggo klambi bayak selendangan, ayune luar biasa. Kenapa wong biyen kuwi langsing-langsing? Yo sing lemu rasa tersinggung sampean. Wong lemu kuwi artine kakean pahala. Sing kuru anora duwe dosa. Sing penting wong lemu kuwi ngaku, wong lemu ngak aja ora ngaku. Jane aku mangane sithik. Lali deh, fatayatan ngemil, muslimatan ngemil, nonton HP ngemil, nonton TV ngemil, hajatan sempatan kok jangan tamtem lebu kabeh. Bareng lemu deh ngucap jane aku mangane sithik. Iki bisa lemu kan gara-gara suntik kabeh. Wong lemu gak apa-apa, sing penting aku. Lha wong biyen sehat-sehat badane, yuswane panjang-panjang, mergo napa? Yo sebab ahli tirakat. Sing kudune penyakitan wong biyen. Nyatane sakniki masyaallah, mbah-mbah punyai kita, mbah kiai kita sehat-sehat badane, panjang umur sampai maca Quran mboten ngagem kaca tinggal. Sebab napa? Direwangi kali gentur tapane. Lah jaman sakniki cuaca sudah ndak menentu. Kita pun mboten saged memprediksi, padahal pun nonton BMKG, Badan Meteorologi dan Geofisika. Tapi nyatane cuaca ndak menentu. Oh panas bentar, tiba-tiba langsung Jawa. Leres. Niki pun tingkas. Pun terang. Alhamdulillah, kula dugi mriki tesih Jawa deres, Bu. Ngapunten Mbah Nyai, Pak Yai, Pak Lurah, jujur kemawon alhamdulillah. Kula niku gadah kemampuan saged ngendhek udan. Sampeyan guyune ora percaya karo aku. Iki ngomong tenanan iki aku, Bu. Tak ulang. Aku iki alhamdulillah gadah kemampuan iso ngendhek udan, cuma ra penak karo Gusti Allah. Sombong tenan, udan ora udan kabeh kersane Gusti. Manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Wong adil karo lingkungan tandane adil karo Gusti Allah. Nek cuaca hujan saat niki luar biasa ekstrim, berarti kan kudu gawe dalane udan, dalane banyu, selokan, drainase, kalenan. Selokan drainase sing pun ditamel aja nggo wadah sampah. Nek kalenane nggo wadah sampah ya banyune bingung arep liwat ngendi. Aja salahkan kalau sampai saniki banyu udan malah ngendong dolan naring daleme sampean melu medang bareng. Jenenge banjir. Pramila Jawa niki tandane kula pandhas sedaya ken mensyukuri nikmat Allah mampu mengolahnya. Tandane adil karo lingkungan, adil karo Gusti. Gusti Allah pun adil kali kula panjenengan. Amin Allahumma. Anuk ngajine sampai jam 5 sore kan? Pakontok aku, Bu. Shalawat ala Nabi Muhammad. Alimul sirri wa akhfa, mustajibu du'awati, Rabbi farhamna jami'a. Oh,
husnul khatimah tekane aja lirfa salatullah Syawal klambine tukuning emol tukuning pasar lebar poso muka podo sadar bolong puasa kudu tiba salawat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin sallu ala Nabi Muhammad bareng di sawer mun ini tambah banter nggih Bu sawer maning didelok disit lek nyawer ki pira kelas aku nyawer 50 yo ora pantes lek nyawer kuwi nganggo pecine Insinyur Soekarno mun telung lembar kok sawer maning nek ora melu nyawer ora sampe melu campur. Sallu ala Nabi Muhammad. Wingi wis nglakoni poso tigang dosa dinten kula panjenengan sedaya wis digembleng karo poso alhamdulillah. Kenapa kok harus 30 hari? Niki ono sejarah. Tenggene tanbihul ghafilin dipun riwayataken biyen ketika Gusti Allah menciptakan ruh dan syahwat niku secara bersamaan. Kenapa ruh kali syahwat dicipta bareng-bareng? Sebab oleh Allah ruh kali syahwat badhe didokok teng tempat yang sama, gen niku teng sajroning manah, teng sajroning ati, lho dicipta bareng-bareng. Bareng ruh kali syahwat pun dicipta, Gusti Allah tanglet kali ruh. Ruh man anta? Sopo kowe? Ternyata ruh jawab, ana abduka wa anta rabbi. Kula niki kawulane panjenengan lan panjenengan adalah Tuhan saya. Ya. Seneng aku karo jawabanmu mantep. Giliran syahwat ditangleti. Nafsu man anta? Sopo kowe? Ternyata nafsu syahwat antuki jaki sombong. Anta anak-anak. Lo gue. Lo gue. Ya Allah manggisan ki gaul nemen ya. Ngerti ana lo gue enwar. Nah, ku jawabane sahabat ngono kuwi. Sombong tenan. Anca-anca anak-anak. Sampean-sampean aku ya aku. Oh, ngono kuwi jawabanmu nafsu. Oke lah kalau begitu. Tak kunjara kowe 1000 tahun. Sahabat di penjara Bu 1000 tahun. Gak diwe mangan, gak diwe nginum, gak diopeni, gak diulati, gak ditakoni babar blas dibiarkan, dienengke. Anu cara mereka dienengke ki apa ya? Dijorke. Basa manggisan dijorke. Ya basa Indonesia ini dijorkan. Ya, cara manggisan kan dijorke. Berarti kan basa Indonesia ini dijorkan. Setelah dijorkan 1000 tahun ra diwe mangan ka diwe nginum dan ternyata dikeluarkan dari penjara takoni meneh ning Gusti Allah man anta sapa ke nafsu anta anak-anak lo gue lo gue wis ngeyel ya. Oke lah kalau begitu tak kunjara meneh kowe sawat 1000 tahun
Ketiope ini gak ditakoni 1000 tahun meneh, dikeluarkan dari penjara takoni meneh teng Gusti Allah. Man anta, sapa kowe? Anta-anta anak-anak. Lo gue. Lo gue. Oh, si angel ya. Oke lah kalau begitu kunjur meneh 1000 tahun. Total 3000 tahun. Gak diwe mangan, gak ditakoni, gak diwe nginum, gak diope ini dijorkan 3000 tahun. Setelah di tahun yang ke-3000 ternyata dikeluarkan dari penjara takun mulai teng Gusti Allah. Man anta, sapa kowe nafsu? Nafsu sawat jawab, ana abduka wa anta robbi. Kula niki kawulane panjenengan lan panjenengan adalah Tuhan saya. Nah kaya kue sawat nek manut kan kepenak. Akhirnya roh kali sawat pun luluh, langsung didokok lah teng manahe kula panjenengan sedaya. Akhirnya berbentuk lah niki piyayi-piyayi ingkang berbentuk ngeten niki. Ana ruweh, ana sawate, cacal tak ceki menungso asli apa sanes. Mriki tengah. Assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Alhamdulillah berarti tesi ana ruweh. Khawatir kula jenengan jazate te mriki tapi ruweh lagi nyekel remote ning omah. Khawatir kula sebelah kiri. Assalamualaikum. Yang belakang halo. Masya Allah tak delok wong wedok ayu-ayu kabeh manggisan mriki. Ono sing jilbab biru, ono sing ijo, ono sing biru dongker, ono sing ireng, ono sing abang, ono sing pink, ono sing abu-abu, ono sing coklat, ono sing brose ning dodo, ono sing digubet mari nggulu. Ono sing gelange salangan dinggo kabeh. Ono sing ali-ali sak prenol-prenol keong-keong dinggo kabeh. Kualung dene tengah ditekan wudel yo dinggo. Ono sing lambene abang menger-mengor kaya iwak lohan. Ono sing alise lancipe celurit Madura ya dienggo kabeh. Tak delok wong lanang sing ganteng-ganteng bapake. Alhamdulillah ya ngagem peci, ngagem songko. Ngagem batik nganggo sarung ya katokan. Sarungan iki katokan ora, Pak? Oh, katokan. Sarungan katokan. Berarti sarungan dhisik apa katokan dhisik? Oh, katokan dhisik njur sarungan. Ya aku takon sebab aku kan durung pernah niliki, Bu. Dadi yo sarungan yo katokan. Nah, Pak Lurah alhamdulillah hari ini. Yo sarungan yo katokan, Pak Lurah. Angke niki kula ora disalah paham, bareng sumare Pak Lurah ngagem sarung kula rasane seneng. Tapi rada salah paham, salah pahame iki lurah apa pengantin sunat ngono batinku. Dadi yuk sarungan yuk katokan, Pak. Oh, berarti katokan dhisik njur sarungan. Ya mbok pilih kaya Superman, katokan terus sempakan. Berarti ki Superman mergo sawate gedhe. Dadi katoki njur sempaki. Yuk mandan mumet sithik niku Superman. Wis katokan ku sempake ning jaba. Mergo sawate kuwi gedhe. Lho kita ini ada ruhnya, ada syahwatnya. Lah kok kenapa wingi Ramadan gak poso 3000 tahun? Kenapa kok hanya 30 hari, 30 dino? Kenapa gak 3000 tahun? Umure gak nyandak, besti. Lah, umate Kanjeng Nabi niku cilik-cilik, Pak. Lemah-lemah. Kanjeng Nabi mon yusane namung 63 tahun. Jangankan poso 1000 tahun, kula ken poso 100 tahun yo angkat tangan. Lho nek ken poso 100 tahun kapan gone payu rabi? Lah. Lagi mung 30 dina yo durung-durung payu rabi aku. Bukannya ora payu ya, sorry hello. Sing antri yo pirang-pirang. Ning ono santri cepet payu rabi, ono santri durung-durung payu rabi. Santri sing cepet payu rabi niku mergo manut karo bunyai kali Mbah Kiai. Biasane nembe lulus saking pesantren ya mesti jodohnya alumni mriku mawon. Dados cepet payu rabi. Lah sing durung payu rabi niku bukannya ora manut, justru manute luwih sing manut. Mergo Mbah Kiai ngendikan santri sebelum usia 27 tahun adalah masa emas untuk ngabdi di masyarakat. Dadi aku 27 tahun durung payu rabi, bukannya ora payu. Sing ngantri pirang-pirang. Tapi kan sak lamar-lamare ora langsung ditampa. Nek wong lamar langsung ditampa ya ulih grandong anyang-anyangen kok.
Sijine tiyang istri kan tetep boleh menentukan. Laki-laki memilih, wong wedon menentukan. Loh, nek sampai santri ora milih, sing jenenge suami niku keramat gandul. Leparingi pirsa kali kanca santri sedanten. Suami itu keramat gandul, dudu gandul keramat nggih. Suami niku keramat gandul. Apik alane wong wedok niku nderek seorang suami. Lah santri ya kudu milih wong lanang sing minimal ngerti agama. Saleh napa jenenge tiyang istri haid datang bulan, orang ngerti carane toharoh, suami yang tanggung jawab sampai akhirat. Lebar babaran enggak tahu caranya mandi wiladah. Iki di luar nifas, Bu. Mandi wiladah kok wong wedok gak ngerti, suaminya lho yang tanggung jawab sampai akhirat. Nganti ngurusi ari-arine bocah. Mbah Soleh Darat teng kitabipun ngene iku kitab Majemuk mengingatkan nyuceni ngrumati ari-arine bayi niku tanggung jawab seorang suami. Nanti wong lanang kok duwe rasa jijih ngrumati ari-ari tali pusere bayine dhewe. Menurut Mbah Soleh Darat teng kitab Majemuk kaya dene wong lanang suami irunge serumpung grumpung gruwung tapi gak nyadar sing ngertos grumpung kuwi tanggane alias wong liya. Napa niku grumpung? Nun sewu. Gruwung niku ya beda karo suwing, ya lemes iki tanggane Bu Sartinah iki. Maaf ya, niki bukan lagi body shaming nggih nun sewu, tapi niki menjelaskan kersane jangan mboten salah paham. Nek suwing, guwing nun sewu itu ndak punya bibir atas. Nggih, dados ababe kuwi bablasan. Niku nek suwing. Tapi nek gruwung, serumpung, enggak punya tulang hidung dan enggak punya daging hidung. Terus maaf, irung iki bablasan kaya terowongan Casablanca ngono. Cara piye mriki napa nggih? Grumpung nggih. Dados cara Mbah Soleh Darat teng kitab Majemuk, wong lanang kok ngrumati ari-ari putrane piyambak nganti duwe rasa jijih. Niku ibarat irunge grumpung tapi gak kroso. Sing ngerti grumpung malah wong liya. Lah kadang-kadang ana wong lanang dumeh jijih. Jarene ora kuat aku nek ndeleng wong wedok babaran. Malah gone nyuceni ari-arine putane piyambak niku dicuci karo sikil. Aku piak ning kali gompan bebek. Ya Allah, mula ana bocah nakal ora ketulungan diantaranya gini ku wau. Mula nek nyuceni ari-arine dhewe, ari-ari putane piyambak niku diniati kanggo belajari wudhu, nyuceni, belajari wudhu karo putra-putrine. Azan asar napa nggih? Maksud kula nek krungu azan ki ora langsung bubar tanggane Bu Sartinah. Maksud kula nek ana azan asar kita hikmat mendengarkan terlebih dahulu. Mengko azane rampung terus ngajine lanjut meneh. Wis perjanjian ngajine sampai jam 5 kok nembe jam piro iki? Jam 3 kok langsung rampung kan mboten. Bu mireng dereng niki suara azan. Sik, mendel rumin. Dereng. Niki nek empun nonton sing midanget rada banter kula diparingi pirsa nggih. Kasane kita hikmat mendengarkan azan rumin yo tetep jenenge ngaji nganggo adab sing sae. Niku. Sit. Laras azan nggih. Di luar. Berarti mangke di sini muadzine lagi melu ngaji, Bu. Ya Allah. Modele wong manggisan ya pinter banget ngibulin mumpuni iki yakin. Ya. Mangke nek ana sing rada banter, rada cethok kula diparingi pirsa nggih. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Ya, soalnya ngeten iki Bapak Ibu. Niki zaman media sosial. Niki ngajine santai mawon nggih. Mboten usah mawi ndadak mawi panjenengan sedaya niku ngrudo peksa kepengin mriksani merongo sing mumpuni. Sing jumeneng khususe niki sing sami jumeneng Pak. Sukune Bu kalik diputer ngeten. Mungkin niki secara tenaga medis tiang jumeneng dangu niku gampang pusing. Apa malah kok mboten gerak monoton niku darah ngumpul teng andhap. Mula tiang upacara gampang pingsan niku karena monoton ngadeg terus. Dados niki secara ilmu medis sukune niku sikil camparan.
Bahasa Indonesia ini kaki. Cara bahasa Cilacap foot. Ya, cara bahasa Cina cutang. Ki Cina. Gak percaya takon karo wong Cina. Cara bahasa Cina ki cutang. Sukune kali diputer ngeten nggih, Bu. Niki supaya memperlancar peredaran darah. Sing jumeneng, sing lungguh sing geol bokonge njenengan. Nggih, kula sun kanthi sanget sale teng Wonosobo niku berulang kali kula nek ngaji teng Wonosobo saking katahe Kyai Sepuh ingkang nderek ngaos mboten kepanggenan lokasi ingkang sekeco sing akhire jumeneng jur desek-desekan umpul-umpulan kata sangat sing pingsan. Engkretek kula wingi dereng dangu. Wingi ngaten niku kata sangat sing pingsan. Dados kula nek ngaji teng Wonosobo paring pirsa sisane jumeneng monggo mboten usah mawi ngrudap peksa tetep ngaji kanthi mawas diri saling menjaga. Ngaten nggih? Napa malah wis jumeneng adek ra keduman senek. Lah aku cepet mumet iku, Bu. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Tetep sinaosa ngaji ya walaupun teng zaman media sosial justru adabe lebih ditata. Soale zaman media sosial ngeten iki kesoting dilebetaken teng media sosial rame. Kaya contoh nun sewu. Banser niku rata-rata piyai kagung. Alhamdulillah saniki pun wonten garpa. Cuma langkah garfan niku ya tetep beda karo langkah wong lanang. Terkadang banser niku sakjane niate kepingin mengamankan pengajian. Lah mubaligha piyayi bunyai niku rada jarang. Lah sehingga terkadang kula ya heran kabeh-kabeh kepingin salaman padahal kula sanes bunyai, kula niki namung mumpuni namung santri. Lah terkadang Pak banser niku jagani kersane lek salaman niku mboten sami kali nyakar-nyakar. Niki kula nembe mon kecakar wingi. Teng Cilongok Banyumas. Dados sakjane ya mboten nonton niat nyakar sakjane. Tapi saking katae tiyang umpel-umpelan pingin rebutan tangane kula, akhire melat tangane kula dados sing kecakar. Aku ya kadang batin ki muslimah ta putri macan ngono kula niku. Mula dielingaken kali Imam Al-Ghazali, monggo jenengan nek ngaos ya kukune dikethoki dhisik, Bu. Ben ora nyakar-nyakar karo aku. Iki kula nggih kaget yen teng Cilongok niku kumlecir getih niku, langsung mak clonyor ngono aku getihe. Ya ora sadar aku. Sebab yen niku kenging cakaran ibu-ibu, langsung dipun paringi hand saplas kali panitia. Dados kula suwun kanthi sanget, sampe ngethoki kuku niku ana syariate. Ana aturane. Niki nek dudu tiyang NU, Bu, enggak mungkin ngaji sedetail itu. Kalau nak jenengan, sinosong pun sepu-sepu tetep ngaji karo mbah nyai kali Pak Yai. Sinosong sepu tetep ben ngajine pinter. Di antaranya syariate ngetoki kuku disamai kertas utawi disamai tisu. Mangke lebare potongan kuku wau didekek tanggene tisu utawi kertas. Jur menika potongane kuku dipun buntel kali kertas ki mau jur dipendem. Jangan sampai tercecer terbuang baik niku lagi haid ataupun tidak haid. Jangan sampai tercecer dibuang sembarangan. Karena ngendikane Imam Al-Ghazali, nek sampai tercecer malah nggo panganane setan. Lah kok Loh. Apa nembe ngerti? Ya Allah. Iki kula ceramah mboten ngagem nafsu, tapi tetap ngagem dasar. Ngendikane Imam Al-Ghazali, ana wong salate rajin, maca Qur'ane ya lancar. Tapi kok keluargane grungsang, panas, rezekine seret diantaranya, ataupun keluargane rezekine akeh tapi ternyata kok tukaran mon lanang wedok diantaranya gini ku karo kuku mawon karo anggota badan tidak menghormati. Indahnya kita masyaallah Islam niki luar biasa. Islam niku diwahyukan oleh Allah kepada Kanjeng Nabi bukan untuk mempersulit manusia, justru untuk menggapai ridone Gusti, mempermudah, Bu. Niki nek dudu tenggene NU, ndak mungkin sampai sedetail ini sebab nopo kita tiang NU, Quran hadis niku pedoman, ijma qiyas niku mengimbangi, supados gak salah paham. Syawal ngeten niki, wah kabeh-kabeh lanang wedok niku duwe dosa dan ingin njaluk ngapura-ngapuranan. Alasan dalih kepingin salaman lanang wedok dudu makrome idkhalus surur. Nakale santri niki. Idkhalus surur nglegake ati padunen santri lanang kepengin ngemek santri wedok. Dalile idkhalus surur nglegake ati. Maaf, kita kan derek Imam Syafi'i. Halo.
Anu ngajine sampai jam 5 sore kan? Nggih. Okay. Kita nderek Imam Syafi'i, berarti lanang wedok dudu mahrame, senggolan kulit berarti batal wudunya. Betul? Wong batal wudhu'e dosa mboten? Kok pripun jenengan? Wis ora konsen iki mesti. Oh, enggak fokus jenengan. Ki sebelah kiri, sebelah kiri. Assalamualaikum. Jenengan lebar wudhu. Maaf kok ngentut buang gas. Berarti kan batal wudhu'e. Wong batal wudhu'e dosa napa mboten? Mboten, Bu. Kami santri kadang-kadang nakale kuwi nek lebar bali saka pesantren ketemu karo padha-padha santri nek tenggene kampungnya sendiri niku santri lanang dumeh kepingin salaman karo santri wedok kuwi nganggo dalil idkhulus surur gak popo sing penting legake ati ngono. Oke, jenenge wong batal wudune niku mboten du mboten dosa. Karena kita kan derek Imam Syafi'i, kecuali nek derek Imam Malik. Nek derek Imam Malik kuwi rada ekstrim. Lanang wedok dudu mahrame senggolan kulit asal enggak pakai syahwat wudune mboten batal. Cuma wudune Imam Malik niku ekstrim. Ekstrime kepripun? Contoh, nek kita derek Imam Syafi'i nelesi sirah niku kan mung teles rambut ngajeng utawi rambut wingking pun sah wudune. Betul? Tapi nek derek Imam Malik sak sirah rambut anan iki kudu teles kabeh. Persis kaya wong kramas, dadi panturane banyu padasan sirahe rada diputer ngene. Ben teles kabeh. Niku nek derek Imam Malik. Kenapa kok wudune ekstrim? Karena antuke batalke wudu rada enteng. Gene kulanang wedok nek senggolan kulit asalkan enggak pakai syahwat, enggak batal wudune. Lah karena kita nderek Imam Syafi'i, lanang wedok senggolan kulit sing dudu mahrame batal wudhu. Kan ngaten, Bu? Memang bener batal wudhu niku mboten dosa, cuma kuwatire nek lanang wedok alesane jare salam bekti purpuran mergo bodo arep njaluk ngapura pengin salaman ben ngrontokke dosa, kuwatire lek salaman ana nganggo setrume gedhe. Salaman kok mak keranyas-keranyas rasane ati. Ser ngono rasane. Kuwatir mbok nganti tekan bengi kemutan. Contoh Pak Lurah pengin salaman karo mumpuni. Umpama. Dengan dalih idkhulus surur nglegake ati. Jebule Pak Lurah setrume rada gedhe. Tekan wengi gak iso turu mergo ngimpi mumpuni terus. Kuwatire kuwi ngono. Mula sinasa sasine sasi Syawal, tetep kula panjenengan sedaya kenjaga adab. Lanang wedok ya kudu dijaga. Nanging nek kula kepanggih kali contoh Habib Lutfi umpamane, tak ambung malah astone. Tak ambung astone. Mergo napa kula tabarukan kula ngalah barokah. Sampai wingi Mbah Yai Nun Sewu, kula kepanggih kali Gus Muafiq wonten ing rest area. Kula mboten nyono kersane Gusti Allah. Lo lebar asar niku lebar asar lebar wudu arep salat asar. Lah masjid sing kula tuju teng rest area jebule pindah didamel anyar. Akhire kula pas celingak nganan kok masjide tutup. Barang nyelingak kiri kula kepanggih kali Gus Muafiq kalian bunyai. Lah akhire dalem nyapa jebule Mbah Yai Gus Muafiq niku paham kula aku yang batin ya Allah. Sebulan aku rada terkenal ngono. Kula dipun salami kalian Mbah Yai Gus Muafiq, kula pun wudu. Tapi karena kula niate tabarukan, kula ngalah barokah tak ambung astone Mbah Yai Gus Muafiq teng kula. Saestu, soalnya napa kula ngalah barokah? Kula niki seorang santri, beliau niku sampai maringi wejangan sak warna-warnane wejangan kali kawula. Dalam tampi menika muga-muga ndadosaken satelah salatu ijazah kangge netepi kula bene kula saged derek bibina ngaos tenggene masyarakat. Tak ambung astone, gampang sing pentingan mangke kudu meleh, Bu. Mula ngeten iki. Allah menciptakan sesuatu apapun ting alam dunia niki, ndak ada yang sia-sia. Kabeh ana manfaate. Sampai maaf kados kula modele cilik ireng merongos. Elek rupane tetep
ono manfaate biyen bapake kula pas lagi mamake kula meteng mumpuni yo njaluke ngene karo Gusti Allah, ya Allah, muga-muga aku diparingi anak wedok sing gedhe dhuwur lentir kuning irunge mbangir mripate belalak kulite putih irunge mencis lambene tipis. Ngono sakjane bapak oleh pesen karo Gusti Allah. Bareng lahir metune modele kaya aku, cilik ireng untune mrengos. Tapi tetep ono manfaate. Ngene iki, Imam Syafi'i nambahi. Ana bocah wedok umur 4 atau 5 tahun dereng balik. Berarti kan dereng balik ku. Saleh salah satu ciri-ciri balik wong wedok niku haid datang bulan. Ngono nggih? Betul. Tapi ana cah wedok umur 4 atau 5 tahun didelok ning wong lanang sing dudu makrome. Bocah kok ayu temen. Ngono. Walaupun namung sak grentege ati, bocah kok ayu. Maka ketika cawedok kuwi dijak salaman karo bapake batal wudhunya. Kenapa? Soale ning sajroning ati wis nganggo keyakinan bahwa ki cawedok ayu. Berarti kan wis nganggo nafsu iku. Wis nganggo nafsu, bocah wedok kok ayu. Walaupun dia belum balik alias belum datang bulan, tapi dijak salaman teng bapake wis batal ke wudhu. Lah alhamdulillah aku lahir niku cilik ireng rongos ngene iki. Biyen malah elek banget malah Bu. Tapi biyen umur 4 tahun 5 tahun kula dereng an dicak salaman teng Pak Lurah biyen upamane. Kula umur 4 tahun 5 tahun dereng saged batalke wuduke Pak Lurah sebab nyung elek. Durung ketok ayune mergo kawit cilik niku elek, Pak. Dados umur 4-5 tahun belum membatalkan wudu. Soale Pak Lurah biyen nek meriksani cilikane kula ora ono cerita bocah kok ayu ora. Bocah kok merongos. Nah. Ora batalke wudu, batalke wudu bareng kula datang bulan utawi haid nuwun sewu. Dados Gusti Allah nyipta teng alam donya niki gak ono barang sing sia-sia. Kabeh ono manfaate. Bu ireng, bu putih, bu sing ayu, bu sing ganteng, sing dhuwur, sing cendhek, sing sugih, sing mlarat, sing mancung, sing kula sasi Syawal niki sinaosa do ngapura ngapuranan dikersakaken tetep ngagem adab ingkang sae. Antuke njaluk ngapura ya sing tenanan. Soale caca cilik nek njaluk ngapura ki nggo guyonan. Pak, ngaturaken sugeng riyadi sedaya lepat nyuwun dhuwit atusan papat. Mula nek bulan Syawal ngene iki sing sugih kuwi cacah cilik. Betul. Cacah cilik sak jaman sing ya sugih-sugih kabeh nek sasi Syawal ya Allah dhuwit atusan ketan paling sithik kuwi 5000, Bu. Betul. Kula aku jaman cilik mbiyen lagi Syawal ngene iki ya sugih, mamake kula nyedaki aku karo ngomong, "Ih, bocah cilik ora pareng nyepeng dhuwit akeh-akeh. Rene make simpeno." Lek ngucap rene mae simpeno nyatane saprene ora dibalekno. Ana ibu-ibu kene ngono. Onten. Mangkat wonge. Rata-rata. Maaf ya Bu, oke lah jenengan ngucap. Ye kan ora dosa padha-padha dite bocah tapi kan nggo tuku beras. Iya, tapi kan akate rene mae simpeno. Kuwi akate kuwi lho. Barang nyimpeno kuwi mesti bakale wutuh. Jenenge wutuh arep dibalekno. Alwadud dainun. Janji adalah hutang. Tetep tekan akhirat bocah arep nagih karo wong tuane kuwi cacah cilik tak wae dalil sampeyan aku. Tekan ngomake dikrus, Bu. Tetep tekan akhirat niki maaf yo walaupun anda cuma ngucap begini tiang sepu Dok Rono ngaji dhisik lebar ngaji mengko tak tokok kelato-lato cahe ngaji seneng ketemu ustad kembul karo kanca lebar salat isya keselen turu bablas ora sida tuku lato-lato bocah ora nagi ibuke jawab ya kelalen seneng ki tetep tekan akhirat anak nagih karo wong tua ngono. Je sampai-sampai walaupun hanya ngucap Rono mangkat ngaji mengko tak tukok ke sate kelalen bocah ora nagih sesuk ning akhirat Ibu jenengan aben bodho kono kuwi karo bocah dikerus ana pirang juta. Alwatu dainun janji adalah hutang tetep anak kuwi nagih sekondure
anak wis rumah tangganan ngerti gonggonan simpenane beras e mae. Tetep nek badhe mundut beras mae pamit dhisik karo ibuke. Nek sampe mboten pamit padha bae karo nyolong. Wala kadang-kadang mudik kaya rampok. Ngamplopi 250.000 no krambil digawa gedang mentah digawa beras 2,5 kilo pepek dilengkapi kabeh ning mobil gubet karo Taliban. Yuk kaya ora rampok niku jenenge tetep izin sebab napa kabeh bakalan disuwuni pertanggungjawaban. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sasi Syawal do ngapura-ngapuranan kanthi ngucap sugeng riyadi sedaya lepat nyuwun panga. Bener, tapi kirang pas. Karena secara syariat wong jaluk ngapura ki enggak bisa diglobal. Kudu cerita secara spesifik salah pundi sing dimaksud. Yo lamun sing dijaluki ngapura ngerti dosa sing di sing dimaksud. Salah yang mana yang dimaksud? Mula kadang-kadang ono bapak-bapak lebar salat Id, "Kang, kosong-kosong." Kosong-kosong. Ono bapak-bapak ngene kok. Oten. Mangkat wonge. Do tunyuk-tunyukane. Ya bener pancen mung guyonan, Pak. Nuwun sewu. Ning sinasa guyonan itu menyakitkan hati lho, Pak. Sing diaturi kosong-kosong padahal wis didolimi berulang kali. Disakiti bertubi-tubi. Lah kok lek njaluk ngapura gampang. Kosong-kosong. Ujar-ujarnya. Mula tenggene Al-Ibris teng tafsir Sawi sampai teng kitab Injil ngene iku kitabe wong Kristen namanya Bible. Ada satu riwayat ceritane plek jiplek padha niku teng tigang kitab, bahkan teng kitab lintune padha ceritane, mboten dikurangi mboten dilewih, menjadi salah satu syarat dasare wong njaluk ngapura kudu spesifik ceritane. Gini ku riwayate Nabi Dawud alaihissalam pernah gawe dosa sing dosane mboten saged diampura kali Gusti Allah, mergo urusane dosa karo hak Adam. Kalau salah satu menungso ingkang didolimi karo Nabi Dawud alaihissalam, riwayate ngene. Nabi Dawud alaihissalam seorang nabi plus seorang raja, saking sugih saking kuasane dados raja, sekali sholat teng musolane piyambake dijogo karo 3,000 prajurit supaya napa lek sholat gak diganggu karo sapa-sapa. Yang kedua, saking kuasane antuke dados raja, istrinya Nabi Dawud jumlahe 99 guys. Istrinya Nabi Dawud jumlahe 99, Bu. Sampai-sampai teng riwayat diceritake model hidupnya Nabi Dawud alaihi salam kalau 3 hari itu modelnya hidup begini. Hari pertama khusus ngurusi kepemerintahan dan masyarakat. Hari kedua khusus untuk ibadah karo Gusti Allah dan tidak boleh diganggu siapapun. Dan hari ketiga khusus kanggo ngerjani 99 bojone. 99 kok dikerjani sedino, ya Allah. Ngopra tiel-tiel, Bu. Lempoh-lempoh. Gempor-gempor. 99 kerjane sedina, bayangkan. Mawon, ana mawon niki. Mawon Nabi Daud teh sing ngucap ngene karo Allah. Ya Allah, bojoku 99 kok mertanggung temen ya. Jari 99 ki tanggung. Akhirnya Nabi Daud punya hajat kepinginan, kepingin genepi bojone sing maune 99 supaya jumlahe dadi. Kok pinter jenengan? Anu ampun pirsa critane apa dereng? Tapi kok pinter jenengan? Oh mantes-mantes no. Ya. Dan ternyata dalam rangka mencari istri yang nomor 1 ketemu wong wedok ayune luar biasa. Gede doran cir kuning irunge bangir mripate blalak kulite putih irunge mincis lambene tipis ayune persis kaya mumpuni. Lek goyo ora trimo sampean. Saking ayune nganti semok denok montok ini pakai kolah kubro. Akhirnya kena penasaran, dicarilah biografinya wong wedo ayu ki mau. Ternyata usut punya usut, setelah ditelusuri kuwi wong wedo ayu uwis duwe cucu. Kaya pinter meneh jenengan. Wis ngertos critane durung? Kok dereng ya kok pinter ya?
Oh mantes-mantes no juga. Bareng ditelusuri siapa suaminya dari orang cantik sing ditaksir ten Nabi Daud, ternyata suaminya adalah prajuritnya Nabi Daud sendiri, namanya Urian bin Hana, prajurit kroco, jabatan mung kopral ketambahan kaprel. Jadi mung kopral kaprel, prajurit kroco pak. Akhirnya Nabi Daud ya mikir, ya Allah, ayo tatwis duwe bojo. Ya iya masa kon seorang nabi gendak bojone wong liya. Prinsipe Nabi Daud kan jambu alas godhonge ija sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, belum janda jangan di pinter-pinter ya. Akhire mat dari situlah nun sewu sangat ya niki rada sensitif saja nih masa nabi ndek sifat licik, tapi niki Nabi Daud Pak Bu sifate licik metu piye carane iku wong wedok ayo supaya dadi rondo. Akhirnya langsung iku Urian bin Hana yang tadinya tingkatnya jabatan hanya seorang kopral kaprel dilantik jadi jenderal bintang 2, langsung didadekno panglima perang. Urian yo seneng wanus maune tingkate kopral kaprel kok langsung jadi jenderal bintang 2, bayangkan seneng tanpa prestasi tanpa ilmu langsung dilantik. Akhirnya ana perang langsung oleh Nabi Daud, Urian bin Hana yang tingkatnya sudah jenderal bintang 2 diutus ke medan perang karena enggak tahu ilmunya politik bagaimana taktiknya perang, maju dhisik dhewek mati kasih dhewe ketebas perang, perang pedang ketebas pedang mak brus. Akhirnya Urian dadi mati kok modar iki piye. Bareng mati Urian berarti matinya mati syahid karena matinya di medan perang. Akhirnya langsung ditanggung swarga bojone Urian dadi rondo, langsung dirabi karo Nabi Daud, dinikah dijadikan istri yang nomor cerdas-cerdas banget ya wong kene. Akhirnya bareng dinikah pak, nembe 2 bulan ono kejadian. Kejadiannya apa? Nabi Daud lagi sholat ning langgare dhewe, lagi dijogot 3000 prajurit niku. Tertiba lebar sholat, terdengar ono wong lagi tukaran padu, wong lanang lagi padu. Ternyata Nabi Daud curiga, lebar sholat dereng zikir langsung niliki. Bareng diteliti tenanan ada 2 orang laki-laki dewasa sedang lagi podo tukaran, ditegur karo Nabi Daud. Wong sapa kok padu ning musolane aku? Ganggu wong salat. Salah sajine ana sing jawab. Loh, Nabi Daud ngapunten sangat raja kula. Kula nyuwun pangapunten ganggu salate panjenengan. Piye kula mboten padu karo wong iki? Wong iki wong serakah luar biasa. Aku pancen wong kere, aku pancen wong melarat, aku pancen wong ora duwe, tapi harga diri tetap nomor 1. Aku ndek dunya mung wedhus siji-sijine tok, kok direbut karo wong lanang iki sing wedhuse wis 99. Wonge ngucap ngono, Nabi Daud ndelodhok. Bulu kuduk merinding, keringat dingin keluar. Nabi Daud langsung melayu teng kerajaan, mlebet teng kamar langsung umpetang teng sak jroning kemul. Karo ngucap, "Ya Allah, mesti ke wong lanang loro dudu menungso. Dudu menungso ke ya Allah." Tenanan tebakane Nabi Daud, wong lanang loro sing lagi padu masalah wedhus memang bukan manusia, tapi jelmaannya malaikat Jibril dan malaikat Mikail yang diutus oleh Allah untuk negur secara langsung kesalahannya Nabi Daud alaihissalam. Akhirnya malaikat Jibril malik teng bentuk semula, langsung nguber mlebune Nabi Daud teng kerajaan, mlebune jero kamar. Malaikat Jibril ngucap, Wud, Daud, metu. Aja umpetan. Rene, gentleman, ngakoni kesalahanmu. Ngerti apa salahmu? Ngertos. Apa salahmu? Rebut bojone wong. Salah apa bener? Ya bener tapi mandan salah. Piye kok bener mandan salah? Loh, apa salah? Aku bojo karo rondo. Iya, Wud, Daud. Tapi Urian nganti tekan mati nih, orang ngerti mati nih mergo politikmu. Jaluk ngapura karo Urian. Loh, piye jaluk ngapura malaikat? Urian wis mati.
Gusti Allah enggak bakal ngapurani dosamu sedurunge awakmu njaluk ngapura lan di ngapurani karo Urian. Mangkat saiki, unjuk seniko dawuh malaikat langsung mangkat ing kubrane Urian. Mergo Nabi Daud alaihi salam dipun paring mukjizat iso ngobrol karo makhluk gaib. Maka ketika dugi teng kuburane Urian, Nabi Daud uluk salam. Assalamualaikum. Ternyata Nabi Daud teng lebete kuburan jawab. Waalaikumsalam. Sapa? Nyong. Nyong sapa? Daud. Mumpuni. Bu, iki wis sore, Bu. Non sewu nggih, aku pancen mumpuni. Tapi sak wetawis kula niki lagi dadi Nabi Daud. Mumpuni. Ning ngarep dhewe. Ora nyambungan. Nyong sapa? Daud. Daud sapa? Mantan rajamu. Ujih, sediko Daud, pone lak urane lagi turunan. Mergo tetep masih ada jiwa seorang prajurit mergo kerawuhan raja, akhir langsung lungguh. Ya Allah, kok janur gunung sangat raja, wonten dawuh menapa? Ngapunten ya Urian. Aku nembe iso ziarah bareng awakmu mati soale. Enggak napa-napa raja, jenengan dereng njaluk ngapunten, sampun kula pangapunten nih. Tenan napa? Heeh. Ya wis nek ngono kuwi aku tak bali ya Urian. Monggo. Nabi Daud langsung kondur. Tapi nembe pitung langkah saking kuburane Urian di stop teng malaikat Jibril. Stop, Wud, Daud. Njaluk ngapura durung? Wis. Sing ngapurane karo Urian, wis. Mesti iki ana sing ora beres iki. Nek njaluk ngapura, iki diceritakno kanthi cetha. Urian kuwi gak ngerti anggar bojone Urian kuwi direbut ning sampean. Balene, njaluk ngapura sing tenanan. Yo. Balik meleh ning kuburan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa maning? Nyong. Nyong sapa? Daud mantan rajamu. Loh, kok tawon kemit silite kuning? Mau wis pamit sane iki balik maning. Yo ana sing keri. Ngene iki Urian. Aku njaluk kapura tenanan karo awakku. Merga ku dosane gede banget karo sampean tak wae ngerti sampean mati kuwi gara-gara politike aku. Sampean kuwi sakjane aku yo ngerti ora nduwe ilmu tapi tak dadekke prajurit sebab sampe jendel bintang 2 mergo supaya ana perang sampean mati gasik. Yo alhamdulillah mati gasik tenanan. Merga aku ki jatuh cinta karo bojomu dadi sampean mati bojomu wis tak pek bojone aku njaluk gapura yo Urian. Urian gak jawab satu patah kataku. Mangkle luar biasa. Sampai Nabi Daud niku keweden. Urian aku ki njaluk ngapura, mbok ya dijawab dhisik wis melek kepora sih. Satu patah kata pun gak jawab apa-apa Urian. Nganti akhirnya Nabi Daud tobat teng kubrane Urian nangis sak daten-daten. Nganti tenggene riwayat tangisane Nabi Daud alaihi salam malik dados sungai, dados kali. Ingkang banyune mili deres luar biasa kaya dene deres tangisane Nabi Daud alaihi salam. Akhire bareng wis dina ke-40 Nabi Daud tesi tobat teng gene kuburane Urian nangis ngakuni dosa-dosane. Teng dina 40 Urian terus jawab ning jero kuburan. Ya piye meneh ya Wud Daud. Mone hormat tapi bareng mangkel wis ora hormat meneh. Ya piye meneh ya Wud Daud, aku wis ngletak terlanjur dadi batang. Sampeyan ya wis bojo karo bojoku. Sakjane nek aku wis urip lan uripe aku wektu iku ngerti, anggere sampeyan jatuh cinta karo bojoku tak wae ngerti. Aku pancen prajurit kopral kaprel. Aku pancen prajurit kroco tapi tak wae ngerti, martabat keluarga tetep nomor siji. Nek sampeyan ku wani-wani nguti-uti bojoku, oh, lo asik kowe santai, lo usik kowe pantai. Bojo tetep marwah nomor siji. Apik alane bojo kuki melu aku. Tapi nyatane awakmu jebule kepingin menguasai lan rebut bojo ku. Nek aku sir tak pacul dhisik gulumu ning aku. Tapi nyatane Allah ngersakaken aku mati-matine syahid mergo ning medan perang. Tak koyo ngerti Wud Daud, kuburanku wis dadekke swarga karo Gusti Allah.
aku ketemu karo widodari sing ayune luwih ngungkuli bojoku. Rono, bojoku timbab. Ikhlas ora? Ikhlas. Tenanan, tenanan. Ikhlas kok ngegas-ngegas mangkel nyong. Ikilah menjadikan satu aturan. Wong jaluk ngapura kudu spesifik. Salah endi sing dimaksud? Nek namung sekedar sedoyo lepat nyuwun pangapunten sing dijaluki ngapura kira paham. Dados salah satu contoh nek jaluk ngapura ki ngene. Pak, ngaturaken Sugriyadi. Aku ki dadi seksi anake wedoke sampeyan ki bocah saleha. Soale anake sampeyan kerja ning Korea, anakku wedok yo kerja ning Korea, tapi anakku kalau anake sampeyan ki beda. Mergo anake wadone aku kerja ning Korea bar gajian mesti nggo hura-hura. Malah dandane koyo artis K-pop. Sing ditiru malah artis Blackpink sing wedole padha keton. Dadi saben gajian ki duit entek nggo foya-foya beda karo anake wedoke sampeyan. Mergo anake wedok sampeyan dididik karo agama bareng kerja ning luar negeri ning Korea. Nembe kerja 2 taun isih satu godhong kelan sawah. Wis bisa bangun rumah lantai telu nganti wingi sampe tuku motor NMAX malah geri bojone sampe tuku PCX nyung mangkel. Aku sentimen akhir aku gawe-gawe aku gawe fitnah aku cerita karo Bu Sartina. Bu Sartina iku Kang Sarmin anake wedok nggone kerja nembe 2 taun tapi iso langsung tuku dongkelan sawah nggone kerja ora mung sekedar kerja tapi ternyata karo dodol mendoan. Bu Sartina percaya akhirnya dicerita-ceritano karo tanggane akhirnya wong sak desa krungu kabeh dadi wong sak desa sengit karo keluargane sampean kuwi gara-garane aku sebab aku sing gawe fitnahku njaluk ngapura ya asli wong njaluk ngapura iki ngono diceritakan secara spesifik cuma lek njaluk ngapura ngono persis ning dina riyaya ora sida bodho tapi malah akhirnya mlebu rumah sakit. Kenapa mlebu rumah sakit? Ya tentune sing dijaluki ngapura kaget. Oh. Dadi sampean wong sing gawe fitnah karena kowe dok tak wae ngerti. Aku pancen wong ora duwe tapi tak pondokke ning pesantren sampai nyambut gawe ne tenanan mergo sirah kanggo sikil-sikil kanggo sreme megeger atus kerep banting tulang setengah mati tak paringi rezeki halal kena kowe dok. Lah bareng nganti gede aku ora pernah napluk karena kowe dok. Tak pernah nganten aku karena kowe dok mergo anakku camanut. Tak ketemu pirang perkara sampai melung gedek na ora kok cangkeme deleweran mitnah karena aku ado tak pacul dhisik gulumu ora sida bodoh. Mlebu rumah sakit soale mula bersyukur kita nek sasi sawah lek njaluk ngapura sedaya lepat nyuwun pangan. Tapi sing de dosa ndo salah karo wong liya sak jabaning dina riyaya dilanjut lek njaluk ngapura sing cetha. Tapi kalau gawa bolo, menganti pacul malah na'udzubillahimin. Nikilah satu aturan jaluk ngapura ki kudu spesifik ceritane. Sajane pingin kalau ceramah sak warna-warnane ceramah, tapi nyatane ya Allah jam 4 kurang seperempat. Ya Allah. Sekedap ngeten iki. Wau kula sampun pamit kali Pak Panitia kali Bebo Panitia. Pak Panitia, kula makin minggahe gasik nggih. Kok aku dimentahi karo jawaban ngene. Gasik-gasik karo paring ngendi ngono. Nggih, mboten ting pundi-pundi Pak Panitia, cuma kula niki kan bocah. Oh, gedene senoko bocah. Nang durung payu rapi tetep bocah aku. Bocah ngaji kesoren kuwi bahaya. Apa meneh mau bengi kurang turu? Nek bengi kurang turu kan sorene rewel Bu. Allah. Sadurunge rewel, pangapunten sangat wau kula matur ugi kali panitia, kula radi ngurangi kontak fisik. Sementara pangapunten sangat mangke kula mboten saged salaman. Kula niku saweg demam tinggi Bu. Niki kula ceramah wae kula saweg panas sangat. Kula suarane kula bendeng. Pun meriang niku kawit 2 hari sadere Idul Fitri. Kenapa kok meriang sadere Idul Fitri? Karena pingin bojo tak wae ngerti ya, mendung belum tentu hujan, yang PDKT belum tentu jadian,
yang pacaran belum tentu kepelaminan, yang jomblo belum tentu kesepian. Tak ngerti sih cimeneh, bisanya aku 27 tahun durung payu rabi karena belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Betul ngeten iki, dalam tesi dados santri, kula tesi alhamdulillah derek sinau priyatin sak wetawis. Pisane mriyang niku karena 2 hari sak derenge Idul Fitri, kula masak soto, godhog kupat, gawe opor dhewe. Kenapa piyambak? Saya anak nomor 3 dari 5 bersaudara. Adik saya lagi kuliah, lagi nerasakan dados perawat teng rumah sakit Karyati Semarang. Dados Idul Fitri enggak bisa pulang. Adik laki-laki saya kemarin sibuk ngurusi zakat fitrah di masjid. Lajeng kakang Mbak Yuna iku wis padha rumah tanggane dhewe-dhewe rewang padha bali, bapak iku sibuk mbayari THR. Mae kula lagi sakit rada keras rada parah sehingga mau ndak mau saya persiapan piyambak jan dhewek-wek nyatke bodho teng omah. Sing akhire tak paringi pirsa, Pak nun sewu wong lanang aja nyepeleke wong wedok. Karena saya memang belum payu rabi, tapi kula paringi pirsa, ibu rumah tangga adalah makhluk Tuhan yang sibuknya luar biasa. Nyatane niki kula durung payu rabi, nembe masak soto karo opor mriyang tekan sak prene. Saestu niki, Bu. Kesele luar biasa, namung masak soto karo opor mriyang tekan sak prene. Ketambahan salat Idul Fitri harusnya istirahat sekedap, tapi sinosa bapak iklo niku dereng dados sesepuh. Kula nggih bocah, tapi KBKB silaturahmi nujune teng gubuke kula. Sehingga KBKB lanang wadon tuwa nem cilik gedhe sing tuwa salaman karo ngene iki. Nah, mriyange nemen ing kono gaku. Syawal ki mriyangi mergo entek akeh, Bu. Jujur nang ki lagi golek maneh. Guyonan ya iku guyonan Kyai Nusewu. Mriyange kula maaf nun sewu sanget. Saya khusnudzon bahwa cuaca ekstrim niku pengaruh sanget. Pramila nun sewu sanget nggih, pengajian kula niku nek sedina ping 3, Bu. Pagi, sore, malam. Pagi, sore, malam. Enjing dumugi siang panas, Bu. Tapi mangke teng lokasi berikutnya jawah ngeten iki. Sehingga suhu derajat badan kula niku kadang mboten saged menyesuaikan. Atau mempanas melebet geledekan mobil langsung ngagem AC. Nah niku sing akhire mriyange kula niku sing kula raoso ngantos dumugi sak menika ngapunten sanget. Demam tinggi, balung padha lara, sak awak badan iki demek niku sakit sanget. Kula harap niki bukan corona. Anu duit entekake ngono kuwi bae. Wega kena corona. Lajeng flu niki enggak mantun-mantun. Dados seminggu niku kok flu mawon. Harusnya kan lebar flu terus batuk ngono kuwi. Kok flune mboten mantun-mantun sehingga panci kula matur kali panitia, saya menghindari kontak fisik sak wetawis. Bukan kula mboten purun salaman kali jenengan karena walaupun flu influenza niku tetep virus, nular, Bu. Dados kula sun kanthi sanget samangke kula mboten saged salaman kali panjenengan nyuwun pangapunten sanget. Niki dereng cek laborat, harusnya kula cek dokter rumiyin, tapi menembe kula ngombe obat apotek mawon sak wetawis. Kula syawal niki kula dereng sempet poso syawal manci karena memang harus konsumsi obat terus kawit wingi. Tapi nggih mugi-mugi wasilah kula ngaji teng mriki dados mantune kula. Panjenengan sedaya ugi sehat walafiat. Dijauhkan dari segala wabah musibah. Kita ditetepakan imane, ditetepakan islame, ditambahi ikhsane, haring sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, largi mawaddah warahmah sakinah, largi ingkang ahlul ibadah, largi ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur, ampun cengkar remin, doa dipun imami kalian Romo Kiai, kula dereng saged mimpin doa margi dalam tesi santri punyai, dalam derek tabarukan ngalap barukan, yun jada doa, kalian permasai kewantan ing klatah, manggisan mereka semoga yai. Oke, yun tambahin pangestu yai, saya harap anda jangan kondur remin, pengumuman dari akhirat, barang siapa berangkat ngaji, belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi.
Ampun kondurmin. Monggo nikmat mengaminkan doa ingkang dipun imami kalana khiral kiram Romo Kiai. Monggo saking kaula saestu matur nembanu sangat panitia manggisan Pak Lurah Romo Kiai Mbah Nyai matur sembah suwun sangat rawuhipun. Mugi-mugi antosaken berkah kangge kula panjenengan sedaya. Doa dipun imami kalian Mbah Kiai sedaya lapangan kangge pampunten usiku nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami Mbah Kiai. Shallu ala Nabi Muhammad.